Pancen wis sawetara suwe. Pun Kakang sadurunge mlebu ana sakjroning taman sari. Sing tak jaluk pangapuramu wae Kyai Sri. Lamun tok Kakang wis wani mlebu sakjroning taman sari. Ora weneh cecala luwih dhisik kelawan Kyai Sriune. Mas Rat. Iki menapa panjenengan ngendikan kados? Kula kalih panjenengan sedulur to. Ya. Kyai Sriune. Nganti pun Kakang kandha kang kaya ngono. Kelakon pamuntus Kyai Sriune duweni bojo kelawan Wiratmaya. Mergo Kakang ngerti pun Kakang ngerti lembaraning sejarah sapa sejatining Sriuning lan sapa sejatining Wiratmaya. Wis ora usah dadak bingung jroning atimu. Ini. Cek ben atimu padhang. Ora kebak pitakon pun Kakang bakal dongengan sawetara ya. Kene. Singkat. Yo kene wae lah. Pripun to Kang Mas? Kyai Sriune. Kene. Nganti pun Kakang wani kandha kelawan Kyai Sriune. Lamun to bisa kelakon. Kyai Sriune duwe bojo kelawan pun Kakang Wiratmaya. Tenane Kyai Sriune dudu kadange Kakang. Nek pancen kowe ngerti sejatine dongenge kaya ngene lho.
tan samarpa moreng pambuka ning Karlen saking liyep layap pindho pecating suping titah ulun rong lawe ojo kaget ulun sirawuh ulun Bathara Indra saka kayangan Salendra Bawana mrebeki ana ing Kadipaten Tuban jeneng kita Rangga Langit kawruhana ulun bakal paring kabar kelawan jeneng kita sing mapan ana ing Ngarcapada kelamunta jeneng kita Rangga Langit katetokake jangkepe para dewa sing manggon ana ing kayangan Salendra Bawana kuwi sabda saka Bathara Guru sing manggon ana ing kayangan wis cukup sakmono titah ulun Rangga Langit ulun nyuwun pamit ulun bakal bali ana ing kayangan
Yen kaya ngono kowe ora ngemput marang dawuhku marang Jresi. Aku dawuh opo lawan Kang Mas Rangga. Entos kula wonten jugeraken ing panjenengan. Mempen semedi jalanan sedaya kula wonten kemungkinan. Awale panjenengan rikala semanten. Menawi to sampun jangkep sekawan dosa sinten panjenengan kejajikan. apa wis pancen kelakon 40 dina dia. Wis sampun Matur nuwun. Kaporo kowe bisa njugarake anggonku semedi. Ora ing sanggar pawujan. Amarga ana perkara kang sumimpen menyang batinku. Aku kepengin duwe praja ora ing Tuban. Kang Mas Rangga. Sepindah kula jugaraken ing panjenengan mempen semedi. Kaping kalihipun kula badhe matur dhateng panjenengan Kang Mas Rangga. Wonten perkawis sing badhe kula aturaken dhateng panjenengan. Kejaba anggonmu njugarake anggonku semedi. Kowe ana wigati tumrapipun Kakang. Kira kados Wigati kang endi diaji? amung datosipun nembe kemawon wonten salah setunggal prajurit saking Majapahit. Iki dudu wonten Kadipaten Tuban. Piyambakipun ngaturaken newala kangge panjenengan Kang Mas Rangga. Yen kaya ngono ana prajurit saka Majapahit minangka utusan Sang Suba Siti Kencana. Dadi wujude nawon. Nawala saka Kanjeng Ratu Kencana. Ing kene aku kepengin ngerti apa sejatine isine nawala diaji. Kados ngaten mandhakaken. Ingkang kula mulyakaken Kanjeng Bupati nggih Paman Ronggolawe wonten ing Tuban. Sareng serat menika kula atas nama Majapahit Ratu Kencana hanimbang hanetepake marang Paman Ronggolawe minangka Senopati Majapahit. Jenengan dindugi supados dados Senopati Purane Praja Majapahit. Kabeh mau ora kleru diaji. Menawi kados ngaten panjenengan badhe nirakaken saking Tuban Kang Mas Rangga. Diajeng Mertaraga aja nganti kowe tawang-tawang tangis. Mergo aku senajan toh bupati urip Praja Tuban. Nanging kalebu saka guru ora ing Majapahit. Apa meneh Majapahit? Ari kalenggan iki ana geger. Gegere Majapahit mung kejaba saka umbaran. Menawi to panjenengan dalebipun Majapahit Kang Mas. Iki kula boten rela menawi to panjenengan dadi Senopati wonten ing Kowe
Kowe garwane sapa guru? Kowe garwane bupati. Kowe kudu duweni watak tangguh, tanggon lan tanggap. Nek pancen kowe tansah mlokro, tekis kowe ora kena kanggo patuladan barang wanita sak jroning kehidupan. Nek pancen kowe duwe pangendep utawa kowe dadi perkara bloko marang pun kakak, mengko aku bisa ngudari apa sing dadi remeting ati. Nek kaya ngono anggonmu nyadek anggonku baju mangkah minangka siropati perang. Amarga kowe lagi wae nyepeno. Apa sakjroning pasukenan? Namun saja pasukenan. Sedenyak kesajan parani itu maju banjir benda wakanika pakai. Kakak orang Senopati dan prajurit itu selamatkan. Nangis terbawan mendukung ini selamatkan. Negara Tuban ana dahulu mung kejaba. Ya kuwi para menungso sing manggon menyang Tuban kuwi keterak banjir. Menungso kabeh kena slametan. Ning siji sing Juk sapa menungsane sing ora bisa slametan? Namun penceringane Mas Rom kula wae piyambak. Nek aku mati nek kaya ngono. Iya, Jem. Ora sah kowe iki gagas perkara pasukenan. Wong ngimpi kuwi kembane wong turu. Nek pancen kowe mikir perkara iki, aku mesakake kowe. Mesakake kowe mengkone tambah kuru awak. Perkara iku rasa digagas. Ora saking rekane anggonku minangka senopati perang ning Praja Majapahit. Iki tanggung jawabku diaji. Kula namung badhe nyemotaken dhateng panjenengane Kang Mas Rom kula. Panjenengan garwa kula. Kula terus saged bisa dhateng panjenengane Kang Mas. Aku ora maido. Kowe ora bisa pisah karo aku. Kosok balene aku ora bisa pisah lawan kowe diaji. Nanging aku kudu ngatonke bektiku marang Ratu Majapahit. Nek aku ora ngatonake bekti, aku balik entuk pidana kang luwih. Kula sangka perkara pangipen ora usah digeges. Sing baku kowe memuji marang panguwasane Gusti kang gelar jagat. Supaya negara Majapahit kuwi tentrem saka tumindak lan pangan. Nek pancen kemanut kemendel, dina iki aku njaluk sowane abdimu Mangkong Sobat. Kong Sobati, Nggih, pangarso. wis langsung Kanjeng. Jari melon ronda Kanjeng Kanjeng Pati pepunden kula. Kong Sobati, Damel kagetipun ento panjenengan wuh supados kula ngadhep wonten pendapian. nganti aku nimbali marang kowe merga ana wigati. Wonten wikan
geger. Gegere saka minyak jinggo blabangan. Negari Mojopahit katempuh beboyo. Iya. Nembe kaget dikawe-kali dening minyak. Ora lilo. Wong kaduding Senopati Prang Mojopahit. Wong kejaba rangga lawe. Kula sangka kuwi Pripun kan? dawuhku marang kowe. Aku njaluk Kongsopati bojol susung Tunggalaga. Supados kula bojol wujudipun songsong Tunggalaga. Iya. Waduh. Pangapunten dalem Kanjeng Pati. Menapa toh panjenengan supe? Menawi toh panjenengan Kanjeng Pati supe, kula badhe ngemota. Sebab menapa Kanjeng Pati? Menawi toh sang satu Tunggalaga bentuwah wonten kaituban. Owasaning planganipun gedhong sapa? Negari Tuban bakal lumpuh Kanjeng. Tuban lumpuh. Kongsopati. Ora idep Tuban iki lumpuh. Nek aku minangka saka guru Mojopahit, aku kudu ngestakake dawuh. Tanpa payung Tunggalaga ora bisa kelakon aku nyenakake marang minyak jinggo saka blabangan. Kula sangka kuwi ora sah gagas bab perkara kuwi. Saiki enggal jauh kuwesake bodholun payung. Sedaya namung dapur panes-panes jauh. Enggal tidak ada. Tak sapa. Jebul songsong Tunggalaga pun saged kula bodho Kanjeng Pati. Kongsopati. Kowe ora bisa bojol marang payung Tunggalaga. Nanging kula boten badhe kabratan. Badhe kula mbali sepisan melih Kanjeng Pati. Kanjeng Pati, nggih pangapunten dalem kula mboten saged kalampah bodho wujudipun songsong Tunggalaga. Kowe ora bisa. Sumengke aku sing bodol. Kongsopati. Saiki payung Tunggalaga menyang tangan. Dawuhku marang kowe. Tampan. Mengko angklungake horing mustaka. Namung istaben dawuh. Diajeng tekadku wis mangendel dadi sawiji. Aku kudu bisa nyepake praja Mojopahit. Aja mloko. Aja mloko. Dong
Thank you.